saiki apa lali Yo, supervisa nyaman gunung desa Neti Rejo ini Ciro Lumpat. Alhamdulillahirabbil alamin. Dulu. Niki mau permintaan saking sinten Mbak Elisa sing tapi gunung niki mau. Gak tahu, yang ditulisan di situ kan. Oh, ini tadi toh. Iya. Capek gunung. Saking sinten nggih. Sampun katur nggih niki Ya. mau saking Sutresno Budaya yang mijil saking Berbak mriki. Ya, Nggih, terima kasih matur sampun sembah katur. Sembah nuwun. Masih banyak permintaan-permintaan yang belum diaturkan. Nggih. Ki selingi monggo ki Mbak Elisa Sinden dulu ya. Apa Oh, monggo, sinden dulu? Derek. Oke, Anu Oke. ada yang dari Madiun. Mbak Neha. Mbak Neha. Ayo Oh. dong. Ya, iki bidangan lawas iki. Iya. Tenang. Alah, Sepotica. Yo. Yo. Hey. Selamat malam Willy Jenggalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam, Mas. Iya, Mas Gereng. Kowe gak pengen salaman. Selamat malam, Om Gareng. Wah. Om, Ora apa-apa, sesuk tak tukokno iPhone lho. Diceluk om kok langsung kendo ki ngopo? Ya ora apa-apa, semangat Sugar kok. Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Wah. Sugar Daddy. Sugar jadi ya, Pak? Om. Om sugih ngewahi. Oh, no. Yo gampang kok karo kos-kosan aku sing ngurusi, Dok. Dibayar. Lah- Iya lah. Lah wong wis lulus kok. Lah Agak iya, mikir iki wis kos-kosan lulus lho. kok. Lho, wis lulus ya? Wis toh. Wes kok. Ora omong dik wingi-wingi ya, he. Nek emang dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh duit kok. Mbak Neha. Nggih, Mas. Wingi sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nembe mawon. Oktober tanggal pira wingi? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko pingujun wonten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa to niku? Kula teng Nganjuk wonten acara piyambak. Enten napa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran no ngoten. lamaran. Orang. Maksudnya kono ngelamar kerja ku lho. Iya. Iki ora kok seumuk, ora kok sombong Mas Akbar, pancen kru dari Astabrata menika yo hampir keseluruhan sarjana. Oh iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing bunang Sing bunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah orang nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Lumrah.